watah kiai sing usul. Wah, niku nek nadzar Mas Dharma roh kiai. Wafa'latun limarrotin kajalsa. Wafa'latun limarrotin kajalsa. Wafi'latun dihayatin kajilsa. Nek ngoten rak marah niku. Sing sae nuhudul ulama. Niku kiai. Mula nek ijek kiai ini akeh iku mari geger tak kandhani ya. Bareng ora patek akeh iki sajake tentrem nang grogoti tak kandhani ya. Nuhudul ulama. Supados terus masdar niku ala wajil istimrar. Mergo masdar niku ora ana fi madi ora ana mudhari. Nuhud. Lah nek nadzar mau sepisan tok. Niku dawuh Mbah Asing tetep nadzar mawon. Nadzar ben masdar marrah. Jadi di bulan baleni hakikate padha karo sing au sing au NO terusno tapi ojo lali bibit kawitane ojo lali kawitane niki nahdlatul ulama. Jadi orang usah nuhut nadzar. Haniki kita menginginkan suatu kiai-kiai niki ape, sijian sijine ape, niki wahana nahdlatul ulama. Niki kulo pengen nyuwun datang Allah bisito kembali sebagai opo sing ono ing kawitane. Kok pas ora? Mukon pasti ku yo ora iso wong wis jamane ganti. Dawuh Nabi Ibrahim alal aqili ayyakuna arifan bi zamanihi mustaqbilan fi sya'nihi arifan bi rabbihi. Yo kudu ngerti zaman Mbah Asim tahun 1900 pinten 26 saiki tahun 2000 pinten